Werkudara? Iya. Aku njaluk wektu ora kitang nulung-tulung kedheping netra. Aku tak nglakoni semedi sedhela ya, Nger. Wah, arep nglakoni semedi ya. Menyang ngendi papanmu ngono bakal semedi? Ora tekan kono-kono, neng kene wae. Durna aku sak ciptane dadi sak sedyane ana sing tak karepake iso kasembadan. Mergo aku pendhita ora mbiye-mbiye. Iya. Dudu pendhita ming cepete. Iya. Mula aku semedi nang ndi wae mesti kelakon penjagaku. Wah, kaki semedi ya. Tunggunan sawetara Werkudara. Ora usah ditunggu nek ruang tunggu nang kene wae Werkudara. Iya. Tunggunan telung kedheping netra ora nganti aku iso ngandhakake mbakyumu Waladropati menyang endi. Ing Tan samar mamuring sukma sinukmaya. Apa cara? Sinumaya winayu ing ngasepi. Atite tate. Semedi kok rapale kaya ming awur-awuran. Ana rapal kok atidut bae. Kakang Durna pun rampung napa dereng? Wis tunggu manik jagat aja dewaku paman Haryo Sengguni. Ayo ndadekake kagiat pengenira si paman marira biji wonten ngajengan manira Paman Patih Haryo Sengguni. Kawula nom anak Prabu. Sakalangkung Gorawalan panampinipun ing ngabdi kepatihan sareng kula tampi timbalanipun paduka anak Prabu ing Ngastina. Wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah pindharan salomba pinanjering alun-alun kumitira caruk maras. Nanging sareng wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan nggir anak Prabu kepareng ing bapa cumadung dawuh. Paman Loso Jenar nggih. Kadiparan hangrisi paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun Maranata tata rakiting negari Ngastina. Paman Patih Haryo Sengguni. Menawi paduka ndang obat tata rakiting praja sadaya mboten badhe anguci wani para kawula sami sayek seka kapti akari lungguring nusa bangsa tuwi negari Ngastina medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anginipun sami gegladhen olah kridanang aprang sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kunca paduka anak Prabu. Ing bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula noknon. Paman Loso Jenar ndadosaken bombong raos sing manahipun ingkang putra Ngastina ora liwat pakaryaning utama tindakna selawase lan kaprayogakna anggenira lenggah madaning Datraya negari Ngastina. Paman Patih Haryo Sengguni. Kawula noknon nggih anak Prabu kasinggihan sabda pangandika paduka. Sampun boten kirang prayogi namung drenan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabektinipun ing abdi kepatihan kunjuk sandha pepodo paduka anak Prabu ing Ngastina. Sampun kula tampi dawuh sami-sami. Paman kula sejenar Bapa Penemban Durna sarawuh paduka Bapa Penemban katurahan karaharjan rawuh ngandika wonten Datraya negari Ngastina. Bapa Penemban Durna Astakus wala sila berdobo suwaru gimbal sumorante hawela kula nuwun inggih Nger tansah pinanginganing kawidadan niring sambi kula sowanipun ing bapa ing Sukalima mangga widada sowan kula Niskala durga mendhak kala sirna namung kemareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina anak Prabu Duryudana. Sampun lho tampi karya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Bapa Penemban Durna. Kula naknan. Sampun boten kirang prayogi pisanipun ing bapa ing Sukalima dinten sak mangke menika nggih. Kakang Prabu Karna ing Ngawangga. Kula suwun kaprayogakna anggen jengandika lenggah. Kawula noknon Yayi. Sampun boten kirang prayogi pisanipun ing Raka ing Ngawangga. Namung derenan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ing Raka. Kunjuk ngersa paduka Yai Prabu kadang kula ing Ngastina. Yai Prabu Duryudana. Kula tampi karya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu Karna ing Ngawangga. Kawula noknon Yai sampun boten kirang prayogi wiswanipun ing Raka ing Ngawangga. Apa dene sira Dimas Kartomarma
prayogakno ngono siadi ngadhep ngarsanipun Kakang Yayi Dimas Kartoparmo. Lho diweji. Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang abdi pun Kartoparmo. Namung derenan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pabektinipun ingkang rayi kunjuk Sandhapada Paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat sembahan kula Koko Prabu pengayoman kula. Kartoparmo ingsun nampa ora liwat pangestuning ingsun tampanono lan tatanan para wadyabala nayaka lan punggawa ingkang padha gantung sebo jeneng manirana diambabarake wigatining pasewakan. Lho menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat Koko Prabu sembahan kula. Paman Plasa Cenar wonten timbalaning ngadawu nggih Bawadurna. Wonten timbalaning ngadawu nggih Kakang Prabu Karna ing Awangga. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Dene dinten samangke kula wantun ngawontenaken pasewakan ingkang bene kalaradat ingkang sampun ngrawuhaken para sepuh wonten ing madyaning Datulaya titik lenggan samangke menika. Saderengipun ingkang putra mbabaraken wigatining pasewakan boten lega raos ing manahipun ingkang putra ing Astina pun Duryudana. Menawi dereng wonten wiyosing pangandika Bapa Durna Paman Harya duwen Kakang Prabu Karna ing Awangga keparenga paring samudra pangaksami dhateng ingkang putra anggenipun kula kumalancan cumalena hambuyungi dhateng rawuhan dika sami Paman Bapa Durna duwen Kakang Prabu Karna ing Awangga. Nyawa-nyawa jimat kula nggih sesembahan kula wonten ing Madyapada prapting delahan inggih namung paduka ingkang paring panggesangan dhateng ing bapa ing kepatihan. Mila sampun ngantos paduka paring pangandikaning kados mekaten sampun dados kewajibanipun ingkang bapa ing kepatihan tansah mastuti dhateng sabda tama paduka anak Prabu. Mila sampun ngantos katimbalaning wanci rina nadyaning wanci ratri ingkang paman boten badhe suwala tartemtu tansah ngestu padha dawuh paduka anak Prabu ing Astina. Ing mekaten nggih radi kagiat sotaning manah ingkang bapa ing kepatihan dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kaladat ingkang sampun menapa badhe wonten bab ing rinembag madyaning pasewakan upami mekaten daya-daya ingkang bapa ing kepatihan cumadong dawuh pangandika paduka anak Prabu ing Astina nggih anak Prabu Duryudana. Semanten ugi ingkang bapa ing Sukalima nggih ngantos kadi kula gelak lampah kula daya-daya prapting Datulya negaring Astina. Mboten wonten ing gumana musik salebeting manahipun ingkang bapa kejawi enggal kula nampi sabda tama paduka anak Prabu ing Astina. Wonten wigatos menapa dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kalaradat ingkang sampun. Menawi kepareng kawedharing kathah tumunten ngababarna nanging menawi waditu menaping kadang sentana miwah wadyabala. Sumangga kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra ingkang bapa ing Sukalima. Ingkang bapa nedya nganglungaken jangga nilingaken Karna mastuti sabda tama paduka anak Prabu ing Astina nggih anak Prabu Duryudana. Yayi mboten benten ngatur pangandhanipun Paman Arya tuwin Bapa Durna mboten wonten ingkang kula antu-antu namung sabda tama paduka Yayi Prabu badhe wonten pirembagan menapa madyaning Datulaya keparenga kula cumadong dawuh midhangetaken ingkang tetela sabda pangandika paduka Yayi Prabu ing Astina Yayi Prabu Duryudana. Paman Arya wonten timbalan anak Prabu Bawadurna. Wonten timbalan nggih Kakang Prabu Karna ing Awangga wonten dawuh Yayi. Mboten benten kalahan dat ingkang sampun kapengker. Mboten badhe benten kalian pirembagan ingkang sampun kelampah wonten negaring Astina. Pendak-pendak kula ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kalaradat ingkang sampun mboten sanes kejawi namung merbak perkawis kadang kula para Pandhawa teka tasih dipun rembag rai-rai paduka para Pandhawa apan menika ingkang tansah damel goreh orangipun manahipun ingkang putra ing Astina prasaja kemawon nadyan tiyang sak jagat menika sami prisa menawi Pandhawa menika tasih sanak kadang kula piyambak menika tasih tunggil daging adaging sami-sami turasing sang Begawan Wiyasa ing Saptawarga. Monggo ing sampun badhe mestani nanging tumrap Duryudana Pandhawa menika satru munggo ing cangklakan. Kula mboten saged badhe gesang kepenak
kula mboten bari saged gesang ayem tentrem manah kula. Raos kula saben dinten tansah dipun bebeda dhateng kawontenanipun para Pandhawa. Mila kula ambali atur kula sekawit, kula mboten badhe saged tentrem, kula mboten badhe saged ayem miwah kula mboten saged jenak anggen kula ngenyam kamukten negari Ngastina menawi Pandhawa tasih gesang wonten ing alam padang, menawi Pandhawa tasih cetha pocapanipun, tasih cetha penyawangipun tumraping jagat menika. Mula mboten aneh menawi pendak dinten kula tansah ngajab kados pundi sirnanipun para Pandhawa. Paman prisa piyambak menawi Pandhawa tasih gesang tan wurunga Pandhawa badhe ngucik ke Prabu Negari Ngastina. Menawi ngantos Pandhawa menika ngucik dhateng ke Prabu Negari Ngastina, tan wurunga Ngastina badhe wangsul dhateng pangawaosipun para Pandhawa. Upamiya mekaten, upamiya kelampah mekaten ingkang badhe kababar. Lajeng kula sak kadang sak mangke kados pundi kawontenanipun Nalindra Ngastina sak kadang kadeyan sata Kurawa 100 cacahipun namung badhe gesang ramyang wonten ing jagat raya. Mila saking menika saking pangintenipun ingkang putra ing Ngastina pun Duryudana, anggen kula lenggah dampar negari Ngastina menika mboten badhe lono, mboten badhe ayem, tuwin mboten badhe tentrem menawi Pandhawa dereng ngatang-ngatang dados bathang. Mula ingkang saking menika kula suwun kanthi sanget dinten sak mangke kula nyuwun iku pratikelipun para sepuh, para lenggah keparenga sak mangke atur pamrayogi supados Pandhawa sampun ngantos lono gesang wonten ing jagat cinupetna umuripun, supados enggal-enggalo kauntapna sowan wonten ing kayiwanganipun Bathara Yama. Nyawa-nyawa jimat kula nggih sesembahan kula wonten ing Madyapada prapteng delahan. Bebasanipun sampun katelasan pemanggih ingkang bapa ing kepatihan. Wongsal wangsul kula damel srana maeka dhateng para Pandhawa supados Pandhawa menika pejah, supados Pandhawa menika mboten lono gesang wonten ing jagat. Namung kula nuwun sewu panjenengan prisa piyambak wongsal wangsul srana karti sampe keng kula tindakaken ugi cabar gagar wigar tanantu karya. Malah saking pangintenipun ingkang bapa ing kepatihan kula menika nggumun setahun jenggeleng serendeng. Ing atasipun Pandhawa menika sami-sami titahing Ubatara. Panjenenganipun anak Prabu Sakurawa menika ugi titahing Gusti, Pandhawa menika ugi titahing ingkang akarya jagat. Nanging sabab menapa gesangipun wonten ing Madyapada teka bentenipun bebasan bumi kaliyan langit. Pandhawa menika dipun jangka kacintrananganipun boten nate kelampahan, langkung-langkung dipun jangka pejahipun. Malah wongsal wangsul kelampah, pendak-pendak Pandhawa dipun jangka pejahipun boten pikantuk margi supados Pandhawa menika saged sirna, nanging malah wongsal wangsul pikantuk kanugrahan. Lho menika lho nggih. Kula nuwun sewu. Bentenipun Kurawa kaliyan Pandhawa menika ngaten menika. Mila ingkang saking menika nggih Blaka Suta blakotang terus terang menawi ingkang bapa ing kepatihan dipun dangu supados damel karti sampeka prasaja kemawon, kula sampun ketelasan ngakal, kula sampun ketelasan pemanggih ewadene sak mangke menawi paduka badhe andangu sesepuh negari Ngastina supados damel pejahipun para Pandhawa menika menawi paduka dangu ingkang bapa ing kepatihan menika lepat. Lepatipun kados pundi? Nyatanipun kula menika dereng nate sarawung kaliyan para Pandhawa. Wiwit Kurawa alit Pandhawa ugi tasih timur. Ingkang bapa tansah srawung kaliyan para Sata Kurawa, malah paduka prisa piyambak kula mboten nate mathuk, kula mboten nate rujuk. Tuwun kula mboten nate andumbani Kurawa gesang rukun kaliyan para Pandhawa. Menika lho nggih. Mila menawi paduka ndangu ingkang bapa ing kepatihan kula nuwun sewu dinten menika kula ketelasan ngakal. Sampun boten saged ngulir budi ngasah kadewasan. Atur pamrayogi kados pundi srana pejahipun para Pandhawa. Namung kula nuwun sewu. Wonten mriki wonten tetiyang ingkang sejatosipun pantes lan trep saged damel pejahipun para Pandhawa amargi piyambakipun menika dados gurunipun para Pandhawa. Kula kinten panjenenganipun sampun ngertos pengapesanipun para Pandhawa sabab tetaunan anggenipun
campur kalian para Pandhawa, malah kula nuwun sewu. Mbok menawi sampun saged mangertosi jawi lan lebeting para Pandhawa. Sinten menika? Mboten sanes kejawi namung Kakang Premban Durna. Menawi mila menawi paduka badhe andhangu babagan pejahipun para Pandhawa, monggo kula trindangu Kakang Premban Durna mbok menawi saged atur waluyan babagan Karti Sampeka pejahipun para Pandhawa ingkang prayogi menika kados pundi? Durna. Wonten dawuh, Nger. Nyambet dhateng ngenjaripun Paman Haryo Sengguni. Menawi dipun ngendikaken Paman Wasa Jenar menika saking petanganipun ingkang putra leres. Leresipun dasaripun menapa? Bawa Durna menika tansah campur kalian para Pandhawa. Bawa Durna menika mangertos dhateng lair lan batosipun Pandhawa. Mila kula nyuwun pemahaman prayoginipun Bawa Durna. Kados pundi srananipun Pandhawa sepados pejah, alitipun Pandhawa sepados cintraka gesang wonten ing jagat menika. Bapa Premban Durna. Wah. Kandhak bluduk selalu gembol. Sumarante hawala. Dik Pate, pripun? Matur nuwun nggih, pun iso goleke gawean wong tuwa. Nggih, Kakang Durna mengke ndak sampeyan mboten mikir enten pasewakan. Oh nggih, matur nuwun. Kula nuwun sewu, Ger. Leres, kula menika dados gurunipun para Pandhawa lan Kurawa. Pandhawa lan Kurawa nalika semanten dipun titipaken ingkang Bapa ing Sukalima kaliyan Kang Rama inggih menika Sinuwun Prabu Dastarata supados kula wentah babagan ngelmu jaya kawijayan guna kasantikan bebasan tinatah mendhat jinara menter tinumbak bengkung senuduk putung. Mila mboten aneh menawi paduka paring dawuh Bapa Durna panjenengan ingkang tansah caket kaliyan para Pandhawa menika leres, Ger. Jer Pandhawa menika siswa kula. Kula menika murid utawa kula menika gurunipun para Pandhawa. Inggih. Mila Bawa Durna kedahipun mangertos babagan keringgihanipun para Pandhawa. Nuwun sewu, Ger. Menawi bab keringgihan menika kula ngertos, namung nuwun sewu, kula mboten saged ngaturaken dasaripun menapa. Kula menika guru. Jarwa dasaipun guru menika saged dipun gugu lan ditiru. Turta guru menika dados tiyang sepuhipun siswa menawi mapan wonten ing pamulangan. Mila Pandhawa menika pendak-pendak sowan wonten ing Sukalima, tentu kula rengkuh kados dene anak kula piyambak, semanten ugi para Sata Kurawa. Menika menawi wonten ing pamulangan Sukalima ugi kula rengkuh dados dene anak kula piyambak. Kalih-kalihipun menika mboten kula bentenaken. Sedaya kula sami kula mboten banci ndemban siladan. Inggih. Nuwun sewu Kakang Durna. Pripun? Sampeyan ajeng usul napa melih? Nerak sampeyan mestine ngerti keringkihanipun para Pandhawa. Ngerti? Kula wis matur anak Prabu Duryudana. Kula wis ngerti nek keringkihaning para Pandhawa meniku pripun carane mateni kula ngerti. Kenapa sampeyan ora iso ngaturake? Nun sewu Dik Patih, Sengkuni dudu Durna, Durna dudu Sengkuni. Pangkate dhewe-dhewe. Sampeyan Patih negara Ngastina, kula wonten negara Ngastina menika pujangga. Ning arep kula pujangga, kula menika gurunipun para Pandhawa. Mula ora ana jamak lumayan ngatasé. Guru kok mentala nglaropake murid menika mboten wonten jamak limrahipun. Mboten wonten jamak limrahipun. Guru kok mentala cilik gawe cintrakane murid, gedhe gawe patining murid menika dereng wonten. Kelampanipun Dik Patih. Nuwun sewu, sakniki hitungane mboten perkara guru njlomprongke murid. Ning hitungane sampeyan niku nuwun sewu ngeyup wonten pundi? Ngeyup wonten negara Ngastina. Ingkang paring panggesangan sampeyan anak Prabu Duryudana. Sampeyan iso mukti ngawi bawa Nyakrawati teng Sukalima peparingipun anak Prabu Duryudana. Sampeyan tau tate disumpah minangka dadi nayaka Ngastina. Nate tegesipun sampeyan lahir batin mbelani negara Ngastina. Lho, mesti kemawon. Kenging menapa sampeyan ora kersa ngaturake bapatining Pandhawa? Tegese sampeyan ora netepi marang sumpah prasetyaning nayaka Ngastina. Mangke riyen. Nek perkara sumpah prasetyanipun ingkang ingkang Raka pun Begawan Durna menika kula netepi Dik Patih. Ning nuwun sewu lho, menika mboten wonten gandeng cenengipun kaliyan nayaka. Jejer kula minangka gurunipun para Pandhawa. Mila mbok sampun ngantos dipun campur aduk kudu pisah. Nayaka lan guru menika kedah pisah. Nayaka wonten negari Ngastina, nanging nuwun sewu guru menika kula mapan wonten ing Sukalima minangka dados gurunipun para Pandhawa lan Kurawa. Saniki kula tak takon karo sampeyan, sakniki sampeyan nedeng lenggah wonten pundi? Wonten kursi. Negara Ngastina. Tegesipun sampeyan minangka dapukipun kula nayaka. Lah nayaka didangu karo ratu wajibe ngaturake menapa sejatosipun niki Naryasrana pemarem penggalipun anak Prabu Ngastina. Kenging menapa sampeyan malah damel cuwanipun anak Prabu Ngastina.
kudune sampean iso dadi pemarem. Kula menika guru nak ning Sukalima. Teng mriki rak Nayaka. Nayaka didangu ratu kok ora mblakake sejatine menika ateges sampean nglencati kewajibane minangka dadi Nayaka. Oh, lole. Ora lole-lole. Niki sampean kudu matur ora mung cukup dilole-lole. Sampean kudu matur. Oh, dalah. Lah kok dadi kalah aku ya. Iya Dik Pati nggih pun kula tak manut karo sampean. Lah nek ngonten tak bakal padhang kahanane. Sampean ora usah selak kanthi etok-etok dadi guru. Sampean iku Nayaka teng negara Ngastina. Nek sampean ora gelem ngendikake kringyaning para Pandhawa apa kelakon dijabel le minangka dadi Nayaka, sampean ora diakoni Nayaka Ngastina, Sukalima dijaluk negara Ngastina sampean ajeng mapan teng pundi? Ora Mang wangsulan kok anggere bingung anggere mumet kok Oh nggih Dik Pati nggih. Nggih menawi tetela mengaten kula ajeng ngaturake. Lah nek ngenten iki kula tak midhangetake ingkang tetela. Mangrungokke. Nggih. Pandhawa menika nuwun sewu. Menawi badhe dipun jangka pejahipun menika ngremit. Tegesipun ngremit, rungset lan rumpil. Tegesipun kedah pados srana ingkang saestu. Menika kedah mawi petangan ingkang ganep dipun gelar lan dipun gulung. Sebabe Pandhawa menika pancen luput senjata tawa. Tegesipun dijangka cintrakane ora kelakon, dijangka patine saya ora kelakon, malah luwih-luwih Pandhawa menika mesti kaning titah ketitik saben dijangka patine mesti malah entuk kanugrahan. Wong samangsul Pandhawa entuk kanugrahan merga dijangka patine. Nggih napa mboten? Nggih. Nalika Pandhawa mangloropke teng Wanamarta, mangken babat Wanamarta, Bratasena, pamrih sampean men dipangan karo berkasaan jim setan sing padha mapan ning Wanamarta. Ning merga saka tego timbul, merga saka kapercayaning si Bratasena. Dheweke iso babat Wanamarta ora dipangan jim setan berkasaan, ning malah entuk negara Ngendraprasta. Nggih napa mboten? Nggih. Dek jaman sampean ngombeni Bratasena. Nggih. Nalika Bratasena nom jaman biyen mangapusi mangombeni wujuding waragan inum-inuman sing marai mendem Werkudara Bratasena ora eling mangcemplungke wonten ing sumur Jalatunda sumur upas pamrih sampean supaya mati monggo dibanduli watu sing gedhe supaya ora iso ambegan Bratasena mati mboten ning malah entuk Tirta Rasa Kunda. Sapa sing ngombe Tirta Rasa Kunda niku kekuatane wuwuh 800 gajah mongko Werkudara nalika semanten iso entek 8 kendi. Tegese kekuatane Werkudara niku nek nesu 800 gajah. Ora jajal. Ndira luka wae ra ana 800. Nggih. Niku nggih Kang. Nggih. Mula wis dingerteni dening kalayarame. Menawi Pandhawa menika pancen boten saged dipun jangka pejahipun. Nggih Kakang. Ning menawi jenengan Adipati harus kene anak Prabu Duryudana menika pasrah kaliyan Mbah Sukalima. Kula menika ibaratipun mejahi para Pandhawa menika angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Lah kok iso ngendika kaya ngono? Lho, merga kula ngerti pengapesane. Pengapesane Pandhawa menika mergane napa? Nek Pandhawane pancen ora iso dipateni, nek Mbaka utawa 5 babar pisan dipateni menika mboten iso. Merga 5 ning Pandhawa menika mujudake satunggiling kekuatan yang mboten saged dipun pisah-pisahaken. Ngoten nggih. Nggih. 5 ning Pandhawa menika mboten saged dipun pisahaken dening menawa kemawon. Puntadewa menika kesabaran. Puntadewa menika keadilan. Werkudara menika kasantosan. Janaka menika mujudaken satunggiling contoh tiyang ingkang badhe musyawarah. Wonten ing Kulasedaya menika adil tumrapipun sinten kemawon merga Kulasedaya menika kembar. Nggih. Ya, ben mengke wae. Terus salajengipun nek Pandhawa menika wonten ingkang tunggu. Sing tunggu Gendruwo. Ampun sembrono to. Mangke riyen kula dongke. Sing tunggu menika piyai loro. Inggih menika mustikaning jagat. Setunggal inggih menika Nalendra Indrawati Prabu Sri Bathara Kresna Pranyata menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu dewa ingkang ngandung kabagyan. Sapa sing arep wani karo Nata Ndrawati? Angkara loro. Inggih menika pun pamongipun para Pandhawa. Inggih menika Semar Badranaya. Sebab
Wong sak donya menika sami nyebat Semar menika pusaka ingkang bisa kandha, jimat ingkang bisa ngucap. Nadan derajate ngamung ngaceplik, wong loro saudon telu saurupan. Nanging Semar menika nuwun sewu, menika pamong agung pamonging wong tanah Jawa. Sapa sing cedhak karo Semar, sing lali bakal dadi eling, sing bengkong bakal dadi jejeg, sing luput tumuli bakal eling marang kelumputane. Menika ampuhe Semar wonten mriku niku. Mula Pandhawa menika ora iso dijangka patine merga cedhak karo wong loro niku. Tegese pun cetha nek arep jemateni para Pandhawa kudu iso nyirnake utawa nyingkirke Prabu Sri Bathara Kresna angka loro Semar Badranaya. Kula nuwun sewu. Nek nyirnake Ratu Ndarawati ketoke kok angel. Ning ketoke nek nyirnake Semar nuwun sewu gandeng Semar menika derajate ngaceplik. Gampang anggenipun badhe mejahi dhateng Semar. Ampun ngawur. Ampun ngawur Depate. Arep Semar niku ing kawula Semar niku ning Bathara. Nek nuwun sewu kula wis maturna, nika titising Sanghyang Bathara Ismaya. Nika ya angel dijangka patine. Umure Semar menika nuwun sewu wis mangabad-abad tekan seprene. Ajeg wae ora mundhak tuwa, ora mundhak enom. Ya wis ming kaya ngono kuwi wae. Niku ampuhe Semar. Nggih. Mula sampeyan ampun gampangke mateni Semar. Semar niku angel dipateni. Merga Semar niku panjalmaning dewa ugi. Menika nuwun sewu, titaning setengah dewa, setengah menungsa. Oh, ngoten. Nggih. Lah saniki kula tak takon babar pisan. Mang takon apa? Terus cara mateni Semar menika pripun? Nah, nek sampeyan takon kali kula padha le ora ngerti. Kula niku takon tenanan. Kula ya wangsulan tenanan. Pripun carane? Lha saya budhe patene sampeyan mang takon piye to carane mateni Semar? Mbok modar. Saestu kula mboten ngertos pripun carane mateni Semar. Semar menika arep dijangka mateni cara piye? Semar dimingi-mingi Raja Brana, Brana Picis. Semar menika ora sulap karo Raja Brana. Semar arep dimingi derajat pangkat negara Ngastina, tumuli tekan Ngastina dipateni. Semar menika mboten bereng kalian derajat pangkat. Semar menika wonge uripe apa anane, ora bereng karo Branadonya, ora dereng karo derajat pangkat. Mulane arep ngapusi Semar niku wis kentekan akal. Ngoten nggih Kakadura. Nggih. Lah terus pripun iki kok ming mandeg tekan sementen. Mateni Semar niku carane pripun? Mandeg riyin, mandeg riyin. Kalih mikir. Oh. Mergi nek mboten mikir utawa sembrono parikena utawa sak kepenake dhewe ling jangka mateni Semar. Oh, niki mengke Mas Semar ora mati ning malah Kurawa bakal kewirangan. Mula kudu dipikir. Nggih. Nek miturut sampean pripun Dewate? Nggih, nek miturut kula Semar diboyong teng pundi terus dipateni. Oh, Semar niku ngerti. Sampeyan teko ajeng mateni Semar niku sempat dibedhek karo Semar. Oh, padhe sengkuni tekan kene kowe arep mateni aku, modar kowe. Kowe arep ngapusi karo aku arep tak boyong nang alas, arep tak pateni. Semar niku iso maca batine wong. Oh, ngoten nggih. Nggih. Wis kawuhan pokoke. Terus apike nek cara sampeyan, nek cara kula nek manut kula, dinengke mawon, so nek tuwa ora mati dhewe. Sampeyan niku ora dindemi. Ah, Semar niku mboten iso mendem. Ming deleming. Nembange caping gunung. Oh, nggih. Terus carane kira-kira pripun? Ah, niki kula gadah cara. Carane pripun? Aja dijujuk Semare. Sing Semare sapa? Aja dijujuk Ismayane. Oh. Aja diduduk. Diduduk. Karang ya wis tuwa niku wis wiwit celat. Mula sadar diri. Tuwon junjilan rasane. Nggih. Pun mboten satekan rika-rika riyin. Niki dirembug sik mateni Semar. Ngaten nggih, Pak. Carane mateni Semar niku kudu dilelongga atine. Dilelongga carane digawe ngenes atine. Digawe ngenes carane upamane Semar niku sapa sing ditresnani? Sing ditresnani Semar sapa? Sing ditresnani Semar niku sinten? Mangke tumuli wong sing ditresnani Semar menika mangke tumuli dipun pejahi utawa digawe lara. Mangke nek Semar krungu wong sing ditresnani menika lara, atine terus ngenes. Wong ngenes niku nuwun sewu, parane teng pundi? Kejaba ping ngrasake lara. Lara ati niku ngungkuli lara napa kemawon. Nek wis lara ati, tumuli saya ngenes, saya ringkeh. Semar mati ning ya ora deksek lho.
Kudu ngenteni, merga niku dilelonggo atine. Oh, carane Anake Semar dipateni. Gareng Petruk Bagong. Dipateni. Sinten sing kira-kira iso mateni Gareng Petruk Bagong? Wong Kurawa nek perang karo Petruk kuwi mesti kalah kok. Kok kon mateni Gareng Petruk Bagong? Wong telu nika isih blereng dhateng kadonyan, isih blereng dhateng kanikmataning Brana Picis. Mula Gareng dimingi-mingi dhuwit sing akeh. Gareng dijak teng negara Ngastina, diwenehi dhuwit sak peti. Gaweke omah, goleke bojo sing ayu. Mengko nek Gareng nglena pateni. Oh, ngoten. Ning Gareng niku nuwun sewu, tuwa dhewe. Nika niku malah sok kandan-kandan kalih Petruk karo Bagong. Ngelmu sing diturunke ke saka Semar kalih anak-anake niku teng Gareng paling akeh. Lupute Gareng Petruk. Petruk. Nggih. Kurawa nek perang karo Petruk kowe kalah kok. Dimingi-mingi dhuwit Raja Brana. Petruk nek gelem dhuwit Raja Brana mesti wis biyen-biyen Petruk niku wis dadi sugih. Tur Petruk ya wis tau tate dadi ratu. Dadi ora tau kok. Ora bakal Petruk blereng kalih Raja Brana. Nah, sing pungkasan menika sing kudu dipateni Bagong. Bagong dipateni menika kathah sing padha sedhih. Oh, ngaten. Nggih. Merga kae do seneng kalih Bagong. Mula Bagong dipateni. Lah nek Bagong niku bocah ndugal kewarisan seorang nganggo petung. Ning kira-kira sapa sing saguh mateni Panakawan Bagong supaya Semar susah. Sawise Semar susah, mengko tumrap Semar lara, sawise lara tekaning pati terus gampang mateni para Pandhawa. Nah, perkara mateni Bagong menika kula nuwun sewu, kula lepas tangan. Kula mboten tumut-tumut, kula namung nudahaken caranipun kemawon. Sinten ing badhe rumandang karya? Mbok menawi Senopati Negaring Astina, anak Prabu Karna basusun ingkang sanggah mejahi dhateng pun Bagong. Kula nuwun sewu Bapak Mbah. Mboten ketang sekedhik kula menika tau tate dipun mong kalian Bagong, dipun kudang kalian Bagong. Mila menawi kula kedah nyumurupi muncrating marus saking dadanipun Panakawan Bagong, kula nuwun pangapunten. Dinten menika kula mboten badhe tumut-tumut pirembagan, kula namung netepi dhateng pangandhanipun Yai Prabu Duryudana supados kadhawuhan sowan ewadene wonten pakaryan. Kula nyuwun pangapunten, dinten samangke kula mboten nampi pakaryan menapa-menapa. Aduh. Pripun, Dipate? Lah nggih monggo pripun? Dipun aturaken anak Prabu Duryudana kemawon sinten ingkang kapatah supados damel srana pejahipun Panakawan. Dos pundi, Ger? Buduna Wonten dawuh. gandeng Bapak Durna ingkang saged ngendikaken kasembadan lan botenipun inggih saking Bapak Durna. Mudhar ora. Tegesipun Jengandika Bapak Durna ing kedah damel srana pejahipun Panakawan. oh, lole. Mesti arep masuk angin. Mboten. Mboten Dipate mboten. Mekaten kintenipun anak Prabu Duryudana. Nggih, kasinggihan mekaten Nggih, nggih. Kula sagahi, Ger, kula sagahi. Menawi ngantos samangke gagar wigar tenantuk karya, menawi dapaken kepaduka sampiraken dhateng Bapak Sukalima. Oh, sampun sinengga kula menika lair batin anggenipun jejekaken kalindran paduka anak Prabu Ngastina, Ger. Anak Prabu Duryudana. Sigra-sigra yan permana kanca. Sigra raken awang sesangka. Nalin tulambek marwa sing sang katriku mulung mangrempak ing wadya kurda kula reka kiri nanggono magawe gelari wang-wang tintrem madyaning pasewakan Agung Negaring Astina nalika semanten samya midhangetaken pangandhanipun Brahmana ing Sukalima Pandhita Durna nadyan kathah ingkang samya anglimbang-limbang jroning wardaya apa isa Sang Begawan Durna mejahi sanggya para Panakawan parandire mangke datan wantun ingkang kawiyosing pangandikan sedaya mung kendel datan mubah datan musik nadyan nalindring Astina Prabu Duryudana ugi datan mubah datan musik
nglenggahi kanyut nunggu wardu kanyut udar wan ganten wadu jarang wangeco nginangun durung abang durung manding dasaring pertolo kasaru geger njaba piak ngarsa tangeping mriya sebar bonamu apa to kang dadi darunane ora numatan rangke Gajah Medha saka Wandilan kejawi namung sawanipun satra ing Jodipati ing nunggul kawan Raden Harya Werkudara kalih karya kagyak kang samya mulat Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra bale lumut ambra kanggeng awita denceng dencengan jagat dewa Bathara awan wonten dawuh nggih boten pangling menika kadang kula ing Jodipati pun para kudara ingkang sowan wonten wigatos menapa ingkang rayi sowan tumuli katimbalana nggih paman lenggah ingkang langkung mrayogi kawula pun ngestaken dawuh kadangipun Kakang Dimas kadangipun Kakang Yayi Werkudara sarawing siadi padha kanthi harja sawaning Dimas nunggul pawanangono ing Praja Ngastina Yayi wah Duryudana kakangku slamet tekaku aku ngaturake basaku katura iya Yayi Ndatompo ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana ndagegem dadekake jimat sengguni bapakku aku ngaturake sembahku katura inggih nggih kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ingkang bapa ing kepatihan dipun sekecaken anggenipun lenggah angger Werkudara kaya wis ora kepenak praptaku Durna bapakku aku ngaturake sembahku katura Durna bapakku Werkudara nggih bocah bagus anakku wong gagah, anakku wong jlonet. Anakku wong sentosa, Werkudara, tak tampa kowe ngabekti karo wong tuwa ya nang ya Lik ya Ngger. Iya. Pangestune Bapak Tampanana ya Werkudara.
Yo, ndak gegem dadekake jimat. Syukur. Sapa ingkang nderekake sowan wonge negara Ngastina? Aku mung ijen wae. Cah kendel kowe panjenengan. Lungane ndi ra tau nggawa kanca dhewe saiki ya. Yo, pancen ngono. Oke biaya. Durna bapakku iya. Ayo gak nonggonmu lungguh ya Werkudara. Wis ora kurang kepenak. Piye banyu suci Perwitasari? Isih to, Nger? Isih. Syukur. Aja mbok wenehke sapa-sapa ya Werkudara. Merga kuwi ngelmu kasampurnan, ngelmu jatining urip manjing suruping surya. Ya pancen mengkono. Aja saben wong tok wenehi banyumu. Banyu Perwitasari saben wong tok tetesi tes. Engko nek entek kowe repot dhewe Werkudara. Iya. Kaya aku iki lho wis kentekan kaya ngene iki. Kentekan apa? Banyu sicu. Banyu suci. Banyu suci Perwitasari. Dimas kadangipun Kakang Padharjo sapraptamu. Karna kakangku slamet. Bektiku katuru. Tak tampa Dimas pangestunipun Kakang Tampanana. Tak gegem dadekake jimat. Werkudara. Sawise satata nggonmu lenggah. Dimas ana wigati apa dene sira sowan ana ngarsanipun Kakang Duryudana kakangku. Sing gedhe pangapuramu. Nggonku sowan ana negara Ngastina iki ora butuh karo Duryudana. Lan ora ana perlu karo Duryudana kakangku. Nanging pancen niatku mung merga kepengin sowan karo guruku Bapa Durna. Ana ing Sukalima. Nanging gandeng aku njunjung ana ing Sukalima tinemune suwung. Tumuli akeh cantrik kang padha ngendikake yen to Durna bapakku dina samengko mapan negara Ngastina. Kadreng rasaku ketemu karo wong tuaku Durna. Tumuli aku sumusul ana ing negara Ngastina. Wigatine apa Yayi? Mung kepengin ana bab ing tak takokake marang Durna bapakku. Mula wektu dina iki sing gedhe pangapuramu lan jaluk palilahmu aku pengin sak pejagung karo Durna bapakku. Yen wis rampung ana ingkang tak takokake, tumuli dina samengko wektu lan Purbawasisa tak kundurake marang Duryudana kakangku. Durna, Wonten dawuh, Nger? kadang kula Dimas Werkudara sowan dhateng Garingustina betah kaliyan Bapa Durna. Lho. Kowe butuh karo aku ta Werkudara? Wah, iya. Ya. Nuwun sewu, Nger, menawa dipun parengaken kula ora dimajengake kula sowan. Ngungkuraken dhateng Paduka Anak Prabu. Kula semanggaken Bapa Mremban. Turnaina panalinganira lumacaring ratri linenggak jangganira kapisanan aneng prang Bratayuda ing lole kena selalu gimbal manyar-manyar duk ning Dunggul Wana dadi alas-alas dadi wana. Werkudara, Durna bapak kuwi. ana apa, Nger? Ana apa? Lah kok kading ngalem temen? Dene kowe suwen kepengin ketemu karo bapakmu Begawan Durna. Monggo itu pitunganku wis ana tetaunan nggon ora suwan ana ning Sukalima. Ora kaya dene nalika kowe mbutuh aku ngelmu ning Begawan Durna. Ngelmu apa-apa to jaluk. Ngelmu guna kasantikan, ngelmu pengasihan asmara, ndana asmara tantra kabeh. Mbok cukup entek. Tumuli sawise kowe ngentekke ngelmu ning Begawan Durna kowe ora tau sowan. Ing pungkasan kowe njaluk banyu suci Perwitasari tak paringi. Bubar kuwi kok ora nate sowan ning Sukalima, tumuli dina iki kowe sowan mbutuhake Begawan Durna. Kowe butuh apa Werkudara? Butuh sulapan. Heeh. Kertas iso dadi dhuwit. Wah, aja kuwatir, aku bisa. Apa kowe butuh? Aji supaya iso ketrima uripmu. Dudu sing tak butuhake. Tumrap Werkudara ketrima karo ora perkara menungsane sing menehi nanging merga nggonku manembah marang panguwasaning Gusti. Bener. Lah banjur apa sing tak butuhake? Aku butuh takon karo Durna bapakku. Lho. Takon apa Werkudara? Takon apa? Apa takon babagan ilmu? Apa takon sastra? Cetha tanpa tulis?
Mengko aku ingkang bakal maca sastra cetha tanpa tulis. Kuwi ana Werkudara. Kuwi yo ngelmu sing dhuwur, ngelmu sing pancen ora ana tandinge. Dudu kuwi. Lah kowe arep takon apa? Puntadewa kakangku dina iki sedih. Lho. Sedih kenang apa? Merga wis watara ana 3 sasi iki. Bojone Puntadewa kakangku Mbak Yu Drupadi ilang. Koseta. Prameswari negara Ngamarta Dewara Drupadi ilang. Ya pancen bener mengkono. Oh, lole. Lah apa ora ngrawuhake para Brahmana winasih Sewa Sugata miyang para nimpuna supaya goleki menyang endi dununge Dewara Drupadi. Kabeh wis tak rawuhake ning ora ana sing iso ngandhakake. Tumuli aku kelingan yen aku duwe guru sing banget tak junjung derajate. Pendhita sing kondhang monyor-monyor. Ya kuwi Bapa Mremban Durna, mula sowanku aku pengen takon karo kowe. Takon bab apa? Wara Drupadi Mbak Yu kuwi menyang endi? Yen kowe iso ngandhakake tak anggap kowe guruku tenan. Yen ora iso ngandhakake, wah aku isin duwe guru kaya kowe. Oh, lole kenthos walu gembol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi asras dadi wana. Werkudara iki bab sing ora enteng lho Werkudara. Iki ora bab sing baen-baen. Ning iki ngembet marang kalarjaning anak Prabu Puntadewa merga ngene. Seka paningalipun bapakmu ing Sokalima, paningal batinku wis gawang-gawang ana padoning netra ning nganti Wara Drupadi ora ketemu. Ora nganti gantelan wektu setahun, kakangmu Puntadewa bakal tilar donya, Nger. Wah. Aja medhek-dheki atiku. Ora, kuwi tenanan. Aku ora gawe-gawe. Kakangmu Puntadewa bakal seda. Merga kelangan garwane sing ditresnani ya kuwi Wara Drupadi. Mula wektu dina iki kudu digoleki. Mula kowe kandha Mbak Yu kene endi lak golekane? Werkudara? Nggih. Aku njaluk wektu ora ketang nulung-tulung kedheping netra. Aku tak nglakoni semedi sedhela ya, Nger. Wah, arep nglakoni semedi ya. Menyang endi papanmu ngono bakal semedi? Ora tekan kono-kono, neng kene wae. Durna kuwi sak ciptane dadi sak sediane ana sing tak karepake iso kasembadan. Mergo aku pendhita ora mbiyeh-mbiyeh. Iya. Dudu pendhita ming cepete. Iya. Mula aku semedi nang ndi wae mesti kelakon penjagaku. Wah, kaki semedi ya. Tunggunan sawetara Werkudara. Ora usah ditunggu ning ruang tunggu nang kene wae Werkudara. Iya. Tunggunan telung kedheping netra ora nganti aku iso ngandhakake Mbak Yumu Wara Drupadi menyang endi. Ing Tan samar mamuring sukma sinukmaya. Apa carane? Sinumaya winayu ing ngasepi. Atite ta Semedi kok rapale kaya mengawur-awuran. Ana rapal kok atidut bae. Kakang Durna pun rampung napa dereng? Oh, lole Werkudara anakku, Nger, anakku Werkudara. Cah bagus, Nger. Bener kowe. Pancen kowe iki wong waskita, pancen kowe iki wong pinter, pancen kowe iki wong lantip manggraitane. Ya. Kowe duwe penemu yen kowe takon karo bapakmu Begawan Durna iki mau aku wis semedi. Durung nganti sukmaku tekan ana ing Alamantara. Ana ing dalan wis dicegat karo para dewa. Dewane 3 widodarine 2. Widodarine sing siji wis kewer-kewer ora karuan. Wah, iya. Ora widodari kok kewer-kewer iki widodarine. Saman mawon dewate. Nggih. Mboten sampe melu-melu. Nggih, nggih. Dewa mau menehi sasmita karo aku Werkudara. Iya. Wis tak tampa sasmita mau kanthi terwaca. Iya. Mbak Yumu Wara Drupadi isih urip ora tekaning pati. Wah. Ning jebul nalika semana dewa kuwi menehi gambaran. Ingkang gumanama sek ana ing paningalku duk nalika semana ana gegambaraning kawula cilik ingkang blasah tekaning pati mangka kebak utawa adus getih. Wah, gambaraning kawula cilik ingkang padha blasah adus getih.
Tegese piye? Tegese pancen ketemune Mbak Yumu Waradrupadi iki kudu nganggo ditumbali wujuding kawula cilik. Wonten ing kudu gawe tumbal kowe Werkudara. Kondo. Pirang wong sing kudu tak pateni. Tinimbangane aku kelangan karo mbarep kakangku ora ana setahun wis bakal tekaning pati. Aulung aku sagu gawe banten kawula. Dadi sarana baline Mbak Yuku Waradrupadi. Kowe sago? Ya sagu. Lahir batin? Lahir batin. Ora ngapusi? Ora. Wis tau ngerti Werkudara lincak apa sing tak ucapake, tak kira sakjroning uripku aku ora tau nggesewu ucapku dhewe. Bagus, bagus. Pandene ingkang gumana mosek ana ing paningalku nalika semana tak sawang. Kawula sing kudu dadi banten kuwi kawula sing cangkeme jembar. Cangkeme jembar. Cangkeme jembar. Matane kaya ndok ceplokan. Sopo kandhakno? Kowe aja kaget ya Werkudara, kowe aja kaget. Gumana ning gegambaran sing nalika semana diparingke dewa marang aku. Ya kuwi sing kudu dadi banten waton negara Ngamarta ditumbali nyawane abdimu Bagong. Kowe ketemu karo Waradrupadi Werkudara. Werkudara lah kok dadi njur mak prepet. Kowe katon ciput Pucet. pucet. Piye apa kira-kira kowe rada ora gelem mateni Bagong? Kena ngopo kudu Bagong? Bagong ipono kawanku, aku tau-taute digula wentah karo Bagong wiwit Jabang nganti Celaprang. Wiwit Kuncung nganti Gelung. Wah, aku ora iso nglakoni. Ya wis, ora apa-apa, wong kabeh mau ming pilihan. Kowe iso nglakoni apa ora? Nek kowe iso nglakoni Mbak Yumu bali, nek kowe ora iso nglakoni ya wis ora dadi ngapa? Ora dadi ngapa. Tegese Mbak Yumu Waradrupadi ora bakal bali lan kowe negakake patine kakangmu dhewe Narendra Ngamarta Prabu Puntadewa. Ngono ta kowe? Wah, aku ora bakal mendawa nyawangku handane kunarpane kakangku mbarep Puntadewa. Nek kowe ora mentala kowe mangkat to Bagong pateni. Nek Bagong to pateni dadi tumbal negara Ngamarta ora esuk ora sore. Esuk Bagong tok pateni, sore Prabu Dewi Waradrupadi bakal kundur. Sore Bagong tok pateni, esuk Waradrupadi bakal kundur. Nek nganti mrucut omongane bapakmu Bagawan Durna. Kowe aja ngaku wong tuwa karo Bagawan Durna. Wah, dipetung, aja nganti kleru-kleru. Aku ora kok ngojo-ojoki barang sing elek, ning dipetung nganggo nalar sing ganep. Abot endi? Apa kowe abot Bagong, apa kowe abot anak Prabu Puntadewa? Wis ngono wae. Nek kowe ora kuat mateni Bagong ya wis ora apa-apa. Mbak Yumu ora bali, anak Prabu Puntadewa bakal mati sakjroning setahun iki. Nek kowe tegel mateni Bagong, Mbak Yumu bakal bali Pandhawa jangkep 5, cacahe ora ana ingkang cicir, ora ana ingkang gotang. Pandhawa tetep 5. Kakangmu Prabu Darma Kusuma tetep sumandhing kelawan Dewi Waradrupadi. Wis kuwi wae hitungane. Duryudana piye, Yayi? Yen tumrapun Kakang abot sedulur tinimbane Batur. Batur isih akeh. Yen perlu mengko Semar supaya golek anak meneh. Tumrap aku ora bakal kangelan. Kula nuwun sewu lho, Raden, namung Bagong kemawon kok dipun eman. Wong Bagong menika tiyang ndunggal kewarisan, wong sak kepenake dhewe kok dieman menawi cara kula mboten mathuk. Lah inggih ngeman ingkang neraka menawi cara kula. Wah, karna kakangku piye? Werkudara, Nggih. sing nalar lho. Tegese piye? Ya pun Kakang mung bakal matur sing nalar. Sira kuwi wis dudu bocah. Werkudara kuwi wis wong tuwa. Ala becik bener luput. Kabeh ingkang bakal mbok lakoni kudu mbok petung nganggo nalar sing ganep, mbok gelar, mbok gulung tuna lan badine. Aja kesuru nemtokake swiji-wiji ingkang tunane mengko bakal gawe getu ning atimu lho Werkudara. Wah, Werkudara, kowe iki rasa takon sapa-sapa. Sing arep temandang ki kowe kok dadak takon kono-kono. Tegese kowe wong sing ora duwe jati diri, kowe sing ora duwe adeg-adeg. Nek kowe takon karo wong kono-kono ki oke sing padha ngendoni karo Werkudara. Ngati-ati lho, Bagong wis tau karo kowe. Werkudara,
Kowe kudu eling, kudu digelar digulung padha kewer kudu arep genduren nang gelar kloso. Men kari menyang apa ora ngono wae. Nek menyang ya mangkat to. Bagong dipateni nek ora kowe tegel karo sedulur. Wah, Bagong njaluk ngapura. Entuk pakul. Cocok leguduk selalu gembol, sumorante. Dipate. Pripun? Sampeyan percaya mboten kali kadidayan kula? Nggih. Wong ini lagi kepengin wong dewane, sak ciptane dadi, sak sedyane ana. Nggih. Werkudara lah kok teko teng negara Ngastina dadi jalaran. Anak Prabu Jayatana kelakon penjangkane gawe sirnaning para Pandhawa. Niki wau nek cara kula kok malah kula duwe petungan liya. Petungan sampean pripun? Mumpung Werkudara tekan Ngastina, ketapke Kurawa, Werkudara dikeroyok krocok gaman. Kula tak takon, Werkudara niku musuh Kurawa niku Kurawa 100 Werkudara ijen niku sampluki modar kabeh. Kok sampean dhe penemu kok senengane ngrekasake wong to, Dipate? Mesake Kurawa lho, pendak-pendak jejer Ngastina kon mateni wong, pendak-pendak jejer Ngastina kon gawe cintrakaning wong. Mbok Kurawa niku benda salat. Benda rumangsa nek tumindak elek, tumindak dosa. Nggih. Kula niku ngerti tok sumbere niku sampean. Pun sampean mboten sawel melu. Kurawa mboten diketapke nyegat Werkudara. Werkudara niku surat-surate komplit. Kok dadak dicegat niku? Tegese niku dipateni. Oh, ampun. Werkudara baterene kebak. Mboten sak dipateni. Nggih. Pun dijarke mawon. Niki dadi srana Pandhawa tenganing pati. Nggih. Bagong pateni karo Werkudara. Bagong ora bakal sirak. Bagong rene yo. Terus didak nyet plorcot. Bagong mecotot mati. Petruk weruh Bagong mati sedih. Sedih niku kembange wong lara. Petruk lara. Terus saya kuru. Petruk mati gareng layat. Bar layat lara. Oh, niku kronologise ngoten niku. nggih. Urut-urutane mengke ngoten niku. Oh, ngaten. Nggih. Terus gareng lara. Petruk pun mitung dinani. Gareng lara. Terus gareng wong lingkih gampang kena penyakit. Vertigo. Mlaku teng latar ndase jebles cagakane. Gareng mati. Oh, ngaten. Nggih. Terus Semar layat. Semar sedih. Nuwun sewu. Ngarep omahe Gareng niku mboten wonten cagak listrik. Ya uwit. Oh, nggih.
Semar sedih, Semar lara, Semar tekaning mati, Semar mati Pandhawa sedih. Lho, matane Pandhawa angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring tes. Nggih. Rumangsa kula kok wit gedang woh pakel. Teng pundi niku? Lho kok teng pundi? Omong gampang lakoni angel. Niku mengke kok ketoke jalure mboten ngonten niku. Lho, sampean liwat pundi? Jalure lelakon niku mboten kaya ngoten niku. Nggih. Ning mang bedhek mawon. Pun niku. Puntadewa weruh Panakawan mati, dheweke terus nglokro le dadi ratu. Lengser ke Prabon dasare kelangan bojo. Wah. Wong kelangan bojo ki ngrekoso. Lho ngrekoso Dropadi ora mulih. Puntadewa kelangan Semar. Lara ping pindho atine Puntadewa, kelangan bojo karo kelangan Semar. Kelangan Semar sedih, kelangan bojo. Lah, silakan ta? Nggih. Ra iso ngapa-ngapa. Nggih. Wis dituthuk-tuthukke pager ra karo-karoan. Sing dituthuk pager niku napa? Le mangkel niku lho Pati. Oh, nggih. Puntadewa terus mati. Puntadewa mati Werkudara sedih. Werkudara arep gedhe dhuwur niku nek sedih, wong sedih niku gampang digergoti penyakit. Puntadewa terus Werkudara kena beri-beri. Mboten kok penyakite sampean barang iso ngarani. Niku pun wonten ing gambaran pikiran kula. Oh. Werkudara kena beri-beri, ora iso mlaku, gedabel. Sikile gedine ra jamak-jamak. Werkudara mati, Janaka sedih. Janaka lara. Lho, modal ora. Nggih. Nek penyakite Janaka napa? Lho, wis iso dibedhek. Janaka niku ora bojone akeh, penyakite iso dibedhek. Nggih. Lion King. Janaka mati, modal ora ana sing gelem nambani Janaka. Nggih. Janaka tekaning pati, kembar sedih, kembar mati kabeh. Pandhawa mati, anak Prabu Duryudana dadi ratu. Slaminipun gesang wonten ing negari Ngastina mboten wonten ingkang ganggu damel. Lho, menapa boten moncer? Nalendra turun temurun putra wayah dados Nalendra terus wonten negari Ngastina. Pandhawa mati, Semar mati, Panakawan mati, Prabu Kresna ora trima. Tekan negara Ngastina malik buta gedhe banget. Buta sing teng pinggir niku. Semonten niku ngidak negara Ngastina kremyes. Terus Kurawa digulung kluthuk. Sukalima dienggo mengkurep kremyes. Pripun? Niku perang napa-napa kok mengkurep barang niku? Angge perang ta. Napa mboten ajul? Pun sampeyan rasa mikir sing werna-werna. Rasa mikir sing werna-werna, butuhe pandha tekaning pati. Bodono. Pun dawuh Ken. Menapa Werkudara Mejahi Bagong menika mangke badhe kasembatan? Miturut paningalipun ing Bapak Sukalima, ginangan paningal kula balik. Ingkang sampun kula ngertosi menika mangke menapa Bagong menika tertentu badhe dipun poteng-poteng dening Werkudara. Nggih. Nah ngaten matur sembah nuwun rantamanipun Bawaduna menapa inggih badhe kasembatan mekaten. Monggo tak dipun titeni. Bagong, Petruk, Gareng, Semar, Pandhawa sedaya badhe pecah. Marem raos kula. Kula nggih marem. Sampeyan marem mergane Iso ngaturake napa sing kula ngeruwi lho. nggih. Kakang Prabu Karno. Wonten dawuh Yayi. Pemanggihipun Kakang Prabu Karno babagan perkawis menika. Kula menika kok kados sowan wonten ing papan pamulanganipun lare-lare ingkang tasih alit-alit menika lho. Namunipun menapa menika? Paman Arya? Paut. Nah, paut menika. Gunemanipun kok ting clebung ora karu-karuan. Kaya omongane bocah wingi sore. Monggo, sak menika Kyai Prabu mulai bali pitados kula semanggaken. Namung kula nuwun sewu, kula mboten badhe mancahi pirembagipun para sepuh ing sampeyan jeneng lenggah. Menika mangke badhe mrucut sedayanipun, malah saking paningalipun ingkang raka ngawangga, Kurawa badhe kewirangan. Oh, dulu kados pundi? Pemanggih menika benten-benten. Anak Prabu Karno gadhahi pemanggih atus makaten dipun sungakaken nggih, dipun sungakaken. Ning kula gadhahi pemanggih dalu menika Pandhawa sirna. Nggih. Matur sembah nuwun. Sampun, monggo sak menika kundur kedaton kemawon. Mangke mindhak saya kathah ingkang gadhahi pemanggih, malah panjenengan saya mboten pitados kaliyan pemanggih kula. Bapak Daryo wonten dawuh. Budhana kang padha sipuk. Wis ta, sing ngomong ki kono wae.
Sing ngendika kuwi men Prabu Duryudana wae. Mencek-acek Adipati. Nggih, Budana kang putus ebo, ingsun kundur ngedatun. Ingsun ya iya. Iya. Ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan ngatos sampun kados lari alit Paman Haryo Sengguni.